Dalan asal kebak cerita. Saben uang mlayu golek impen, lampu-lampu wit-wit muruk ngatongake cerita sing beda. Ing saben pojok, ing saben hati, kutha iki urip. Kutha iki urip ora ana pedote. Suaran tawa lan guyu, swara tawa lan suara tawa lan guyu nyampur dadi siji. Iki dudu tembang kuno, iki cerita nyata saiki lan ing kene. Ora ana guru bilangan, ora ana guru ngaku, mung rasa, mung pikir, mung urip ing basa kang mardika.